ya wis murah tenanan tuasan aku ngolet Iki lho, Mas. ngapa lho Mbok kok mekengkang lho. Ya wis ngono tuasan aku. Ora nganggo ya wis kok kok ora tenanan. Iya. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kopi pop mie. Bakule kopi ki ape nonton ketoprak jebol. Iki jane mremo apa nonton? Ya mau mremo nduk mubeng-mubeng ngono iki wayah taman-taman mumpung sing teko sing metu ayu-ayu nonton ketoprak mak plek bagus. Oke. Kancane cilik-cilik tuwek dhewe ngarep dhewe. Wi bakul to. Bakul yo tuwek ngono yo kandhani. Matur sembah nuwun kagem masyarakat wonten Wonorejo mriki. Sampun nimbali kula sak grombolan tini Kuncara. Mugi-mugi bakda acaranipun sedekah bumi, masyarakat Wonorejo sedaya kemawon diparingi sehat walafiat panjang umur. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah barokah melimpah. Amin. Kabeh tetanduran, apa wae sing ditandur panen raya. Amin. Sukses selalu adoh sangka bencana alam. Sing wis ya wis muga-muga sesuk-sesuk iki bencana alami kalis kabeh ya, Nduk. Nggih. Ah iya, salam pambuka. Saking Tini Kuncara panjenengan sami. Aku ndak kangen gek rong dino ya. Monggo salam pambuka saking bidadari cintanya Tini Kuncara. Asik. Kita dejinan lagi sayang. Perkenalan satu persatu cewek cantiknya Tini Kuncara termasuk iki barang. Sehat, asik. Yo ciptane Allah subhanahu wa taala padha wae. Amin. Lah iya ta. Asik. Goyang mae. Ayo yo. Jas ada Mbak Ika, ada Lia. Lia, Amelia. Mega Mustika. Asik, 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 asik. Gede. Walah kok ega. Saking gedene muni mak kok ngono terus dirintik kan. Walah. Kembaramu ga. Bella, Safira. Ayo ya. Lexi. Goyang itik, goyang itik. Ya, Dut. Antrok. Aja mbok uruk nok kene. Antrok kabeh iki ujune sik. Pangestu karo Mbok De. Walah. Widya. Muter sik bakange. Jos. Dompeng. Asik. Asik.
iso nek Bos. Aja dimomong Mas, aja dimomong. Warna Dini Kuncoro Diwangga Audio Jaya Multimedia Dini Kuncoro bisa terima kasih Cipo Laras Bocah ember budaya loh gini tanpa bantal tanpa kuasa buat Pripun, Pak? Ngersake tembang mboten? Kok mbok anguk, mbok intik kaya wong baradus. Ning ngintik rek tenanan ngaten. Ya, begitu dong. Apa ini lagunya? Lagunya apa? Caping Gunung. Nganggo dor, nganggo bawa. Nganggo dor, nganggo bawa pisanan iki lho, Cok. Pleki mendili. piye, Mbok? Lagi pisanan dibuka wis saben bengi lho iki. Nganggo dor, nganggo Iki paket komplit, Mbok. Ya no. Oh
larase slendro Paket pelok. komplit 20.000 iki lagi panjere. Kowe kok nek wis ngedor wis jungkir balik ku tambahi 50. Paket komplit kok 20.000. Kayak sego goreng ya. Lah yo. Dik susu. Kowe iki genepane sok nak panen pari. Bayuh sok kapan Pak Mude? Niki caping gunung. Ya. Nah, niki. Saiki no. Nggo bawa, Mbok. Gak sagini. Ya engko ya ora iso digedorke Ora iso nganggo bawa. Oh iya. Niki nggih ngagem jembeng, Pak. Nggih, ngagem jembeng. Oh iya, nganggo jembeng, Mbok. Saben bengi. Jembeng, Mas. Sing amba, Mas. Nyawang. Engko nak nganggo dor tambah lho, Dik. Koe genep 100. Waku wis mumbul kok kono bokongmu terima mbok inger ngene tok iye. Lah urung desok, Mbok. Kandhane kok ora enek lawane. Yen mama jangan ngomong karo janur kening. Yes. Masak jeruk makan jeruk. Ana niki. Manane iki yo cepitan. Oh yeah. Kendange bindeng. Ora cetok, ndang gebluk-gebluk kok. Ndang kentu-kentu ngono kuwi kendangane. Kendangan kok ndang gebluk-gebluk kok enek. Pilek kok piye iki, Tri? Ngombe pilek kita sik. Dah kendu-kendu. Kuwi cangkemmu sing muni. Kendang nek cetha, wi nek kendang wong gatelan ki ndang kentu-kentu cetha. Ora Ayo. ndang gebluk-gebluk. Dah kendu-kendu. Aja bergetek nak omongan ki sekali omong. Asosiasine ben karo penonton kuwi ora saru. Ya, Kuwi kudu ana penjelasane. Ngono lho. Penjelasane. Aja bercarcor, carcor tok Ayo. diikuti wong sak Indonesia Raya Merdeka iki lho iki. Kuwi kendange iki. Nah. Kendange iki apa pilek apa piye? Nah, terus? Biasane nak plak ya plak. Terus? Nak tu ya tu. Nah. Ndang bluk-bluk ya kendangan kok ndang bluk-bluk. Ndang kendu-kendu. Jebluk apa piye? Dah kendu-kendu. Nah, yo kita urung tau mbok jelajah saiki. Perlu dicoba Mah, gitu. aku doyanku wong mendem kok, gak ora mendem. Iki live streaming aja celelekan. Lah iya. Gecek. Lah ya. Kok bergadak kaya ape dijelasno kaya bablas saiki. Aku ditonton wong sak Aku Indonesia gak doyan Raya. kowe Tri, kowe ra mendem kok nek mendem doyan aku. Wonge wis rada insap lek rabi wis ping 6. Urung genep 10 ya, Mbok. Cepitan. Pati. Imboi lek. Nih. Kowe koyo kalah dadu lek. Jaket kok sampe Jakete samperke topine diparakno minggir. nih imboi telung Ya. Ora ngenyek ngepaske lek yo. Hei. Nih tambahi sik. Dah seragame BRI. Ah. Lah kober-kobere. Nah. Lah entuk imbos 10.000, Mbok. Gendengmu dibarno sik aja deleme sik. Engko nak nyatane bar tur apik mesti ditambahi ngono lho. Redine padha wae kaya ketoprak apik sok tanggap neh Yo. ngono. Nek mbok-imboi rek mbok tam kami. Dek, engko neh ya. Oke. Wah aku nak ngemes halus kok ora kaya dekne nih. Gento batere ra gena-gena. Ayo yo, yo yo, awe ya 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 ya, yo
Iki ora iming-iming lho, ora nganggo ngene. Malah. Panas. Dan janjine Kepiye janjine kepiye jangan sok-sok aja memeng-memeng. panas udan panas aling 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 capek gunung Asik. Ayo deh. Oh ya, ayo plak. Ae. tak wakilke penyanyi siji yo mbok Lia, maju ya. Ngedur. ya sing barongan Iki sing keluarga barongan. Awer-awer. Bokonge aja kok buri. Parahane mboke nak iki ketok. Sumpah nak. Lah mbok ning anu ngintik kok. Yo. Oh ya. Ae. Jempale ora kak bokonge betek. Biasa ketek kok. Ayo. Dopeng. Ayo, Peng. Jempale kok mak kringkur. Ayo, Peng. Yo babone metu babone. Hei. Alah. Malah glear, Rok. Bela. Ini. Kowe tak ngreok kantong bolong lho, we. Ayo. Kowe iki sing kulino direok kok. Joget. Ayo, kaya nak ngeriok nang keto. Lah ya wong kulino Lah ya ngreok kok bocah wedi supir lho. kok. Takon ngreok Triyono lho, we. Ayo, Bel. Ayo, Bel. Yo, ngene. Yo. Oh ya. Nake. Kok Warnane jase. jolodong. Kok terus digondo. Wondo tepak dhuwur. Piye? Kowe kok joget sih? Ora. Mau karepe wong kuwi piye aku gak roh. Ora ngono, rasa ditangkami peke woh aku mosok nyawer adine dhewe isin no. Kok ora dijaluk neh. Gah, Ki kangamu ah? nyawer aja dhuwit kerupuk wae. Kerupuk wae. Kowe dekang ning kene ya? Oh, lah kene cah gatelan kok padane. Oh alah. Mbokmu biyen rabi ping pira kok ning ndi ana iki? Lho, kandhane kok anake 10, pakne 15. Ora wani nangkami sing nyawer kangane dhewe. Hop. Nadyan
wong Indonesia weh. Ember, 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 ember. Centis. Kabing-kabing aku nak rada apik ya biayaan sesuk entekne. Bar ngerok genti reggae. Drame muni. Drame didol lek, Nduk. Drame muni. Oh tak kira didol mah kok ora nabane tak kira didol dramemu. Sakara bisa nyawang gunung desa jadi reksa tul cai nadai katul cai bini ora Was. ilang goning padha lara lapo kuncara Sampai gunungnya sampun iki langsung ada permintaan lagi apa tadi? Lilo. Nih Rene, nyanyi sing gampang mumpung ora ana jalukan liyane. Lilo Mas Agus. Ojo nganti keri Selendang pokoke. biru, oke. Pokoke iming-iming selendang biru ojo nganti absen. Sesasi full iming-iming selendang biru karo Isine muka. mau yo. Isine yo kuwi tok. Pokoke Mas Agus wonten lilo. suwe-suwe YouTube kena hack Iya. kuwi terus lagu Wah aku gak ngayu kok dijaluki salah kok. ya iya Ayo goyang. Goyang asik. Asik. Iwang ke audio Goyangnya udah kayak mega. Jaya Multimedia Tiri Kuncor Official The Best of Rock Demak Bintoro Tiri Asik. Kuncoro Cipto Laras Ember budaya. Bocah ember budaya Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong karo aku sineksen lintang rembulan jarene Iki dina iki terwakilkan ora sing medun wis ana seneng ngisor. aku Asik. wis nganti tang ketika nanging sira
budaya. Ayo Mas. Iya. Amel. Iya. Di Bangga Audio Profesional Biaya Multimedia Jadi Kuncoro Official Sipto Laras Masuk Delia Apa to, Dik? Lakuane anake Mila. Barisan telu gatel siji malah nyosor merono. Oke, masih dilanjut, permintaannya masih banyak. Ada di kiri panggung masih ada selendang biru. Remi ke. Oke, remikan Mas, selendang biru Bella karo Melisa. Ayo Bel. Iki biji ya.
Perawan Kalimantan. Oke. Oh, iming-imingnya sih toh? Mas, dhisik iming-iming ya. Ora piye to wong dhisik kono kok lek njaluk. Padha 20.000-ne. Sendi sing dhisik ada iming-iming dulu. Wit ya. Habis ini ya Mas ya, perawan Kalimantannya ya. Ada iming-iming dulu. bojoku dhewe. Hihi haha. Rindu bojoku dhewe. Hihi haha. Bagus. Oke, perawan Kalimantan dipenuhi sayangku. Masih bersama Dongpengnya Indonesia. Asik. Ya, Peng. Ngono. Iki anggere sing kawa-kawa tak kena kowe.
Wis nganyar gak iso mesti kowe. Mega kuwi lho. Yo saya bar iki Mega, bar iki ya. Majiat to Ndeh Triyono. Jalukno nomor WA-ne apa ora? Mega lover kok Mbok. Bompang. Tak ijono. Pancal kempis lho kowe engko. Masih muni pojoke Pakde jal joget Rina wangi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan Bentel guling tas sayang rasane kaya wong edan Tutur nangka biyen cedak rawani kondo ning apa sliramu lunga ninggal mulera kondo asik hei Rina wangi aku tekan omah hatiku bingung jane tresno rawani nambung rasane kaya wong Woi, linglung malah rusak miku. Ora kodok mbok wis. tak rewani atus kungkum ning apa sliramu ala tak enteni yen masih pura Masih bersama Dompengnya Indonesia. Tiri Kuncoro di Bangga Audio Charci. hatiku rindu kangen kenangan kan masku bulan kan masku mule ning tanah seberang aduh aduh hatiku rindu kangen kenangan kan masku pulang kan masku mule ning tanah seberang Ini bangu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngelamun tekan omah hatiku bingung jane tresno rawani nambung rasane kaya wong linglung banyune sapi tak rewangi atus kungkum ning apa sliramu ala tak enteni yen masih pura tak enteni yen masih pura. Ini are Ijek kudu njaluk mic Mbok. Nah, rusak bekakas. Ora iso nyanyi wis. Malah dibanting niku masane. Dompeng lho iki. Tombok aku kok. Ayo. Mega, oke. Oke, sini Mega. Penting aja lukaku lho. Bacok nak lukaku. Ora Mas, ora luka iki. Oh, lagune Mega ya ora ana lukaku, kono sebahagia selalu. Pokoknya iki Mega Lovers kabeh kene iki. Apa? Gak. Memang kene rembok kon kalah. Ya gitu. wis, Delia Lovers wae. Apa ga? Yang hot aja ga? Dikasih nemu aja Mbok. Nemu. Iya. Nemu bojone sapa? Nemu bojone wong. Dadah ra tenan to. Ya gathuke Triyono kok tahun iki. piro? Sing anyar-anyar akeh. Madu 3 ini senengane Triyono ngono kuwi. senangnya dalam hati Nemu Mas. Napa Pak? Tak ono lakti. Hakune apa iki? Bunda Tini. Oh, Bunda saya Tini. Halo sayang. Ya gila. Napa Pak? Roro Jonggrang, oke. Nah, setor sik Pak ya. Iya oke. Golek isik Pak katok jero gak apa-apa lho Pak. Tak anteni lho.
Lho sing kae kok sing iki to? Sing kae lho. Hah? Oh, heeh. Iki kon bar iki Roro Jonggrang Liwung versine Tayub. Ada nemu dulu. The best topnya Demak Bintoro Indonesia. Joget ya, Pak. Ada Mega Lovers-nya Indonesia. Segel nak. Pas hati anyang biaru pacar seta tresnani menggala golek liyane kamu dadi tombo ngobati hati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nanti. Kowe sing paling ngerti barang kahanane ati. Aku mau semangat Aja manusuke susumu kutang. sing rebes lili pepucane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar omonganku muga salah sejati siji. Tarik Teddy. Matur suwun Gusti pemaringi sing kemati. Kamu sirane ngobati ati kan sepi. Matur suwun Gusti pemaringi sing kemati. Jadi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Ini kuncang Asik Mas. Di Bangga Audio. Jadi Kuncoro Official live streaming topnya Indonesia. Terima kasih penggemar Tini Kuncoro Officialnya ya yang selalu mengikuti tiap malamnya. Terima Jangan kasih. lupa like, comment, and subscribe. Oh, Channelnya ada Tini Kuncoro Official. Mega Goyangan. goyang deh. Obati ati kan sedih. Matur suwun Gusti pemaringi sing kemati. Yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Matur suwun Gusti pemaringi sing kemati. Nemu slirane ngobati ati kan sedih. Matur suwun Gusti pemaringi sing kemati. Yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Ana kowe sing ngancani. Permintaan masih banyak. Lah ya toh. Langsung dilanjut wae sragenan wae Mas. Apa Roro Jonggrang Liwung sragenan wae. Bak satu-satu dibablaskan gitu ya. Habis ini Mas Agus bisa dicari ada teman di remik Yongkose urut bos. Ya tidak menerima yang bengok-bengok yang langsung cair aja. Oke. Terima kasih. Sek to sayang wong kok gene bae kamu ya 20.000 kene 20.000 nek ora dikek iki yo mesakno. Angger sing wani nambahi 10.000 isik ki. Moh, aku ki doang disiplin. Anake toladan.
Yo. Pleki. Ah ya. Iya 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 Tini kuncaya Asik ya, Mas. Enak masih Waduh, duh, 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 duh. Biasa rasa Bali ya, Pan? Audio Bablas gone dulure lanang. DJ Production Roro jongrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongane. Joko bandung kowe aja munamungkut Parangi kanggo ku durung rampung Galopati Kang Mas Prabu Kumbala Kang Amosedo Kanthi lelabuh negara Tobat kowe pleksi wanita keparan. Aku nggih. Ora mokal yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bondowasa. Refleksi. Roro jongrang Goblok manungsa saiki. pundung garwa. Iya Tri aku Ayo, Tri. ing bebono Rungokno Tri. endah sewu sewengi Gas kebo. kudu dadi Liwang. Iya pleksi panyuwunmu tak turuti. Tini kuncana Coprae wong Jawa. ana masih Dini Kuncoro, iya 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 Dini Kuncoro bersama Cetro Laras. takin jero takin jaba takin jero takin jaba Kita kita sebisa ketemu ayo bagus dan kilat mana di mana anak kambing saya? Ayo. Suwene metune mbok. Alon, Mas. Sumenggon ngenteni liwang ingkang dikuhantuk jam Tak gembol kemana-mana, kemana-mana. Apa tak lakoni Was. Alhamdulillah bar mangan malang kekek apa piye. Wassalamualaikum warahmatullahi Eh wabarakatuh. durung bar aku jeneng poe ketan
tindo iki lho, bisa Udah, imbang tak aku kira kok. wis. Ya Ada lah. Mbak Iko permintaannya ada teman. Teman remik. Iya dah. Sekali-sekali mbok sing nyanyi gini anake. Mbok itu Kang Bayari gak roh. Dong pora. Oke baik bosku. Dong pora maksudmu ki. Sing ngurusi kowe ki sapa maksudnya? Ngendang Kok ini. ngatur Lah iso. Sebagai apa? bagi apa kowe? Nadamu celok nih. Ini bener cewek ini cewek ini. Bila orang sedang kaya, sedang mabuk dari mana? Tapi bila dia jauh susah, lengkap semua temannya. Itulah dunia dipandang hanyalah benda sukar dicari. Teman sejati yang merasakan derita ini, mungkin dalam seribu tak terdapat satu. Hidupku kini pedih sekali karena tiada berteman lagi. Genah nada meceklek nu kok wedok kok ndi? Memang bila orang sedang jaya, siapapun menjunjungnya. Tapi bila dia jauh susah, lengkap semua temannya. Itulah dunia yang dipandang hanyalah benda sukar dicari. Teman sejati yang merasakan derita diri, mungkin hanya seribu tak terdapat satu. Hidupku kini pedih sekali karena tiada berteman lagi. Oke. Wes dungu Triyono aku nyanyi. Wis Wis to. Nah, asline mbok iki serba pisan. Dene anak pirang-pirang kok dadak celantangan ki lapung bayarane paling akeh dhewe. Iya bos. Ya, Bos. Terno meneleng lah apa to, Bos? Kok gak ngerti nek aku mbiyen ki saka reog, ketoprak, dangdut, dor, barongan. Lah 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 lah.
Kowe tok lho sing ora tak ayahi iki. Apa nek Dek? Aku jadi siji no. Kene sik ya tapi ya. Oke, urut apa ini? Ninggal katresnan. Masuk. Sing pinggir dhewe kae. Oke, ning biasane ra iso apa ki, Mas? Terlalu sayang. Mbah terlalu sayang sing ndi sing takono? Wis bar lagumu sing anyar ya. Wah aku 2000 ora masalah sak kerdus kae kebak untuk akih kok, Dik. Ya, penting cair. Yuk. Oh iki sing perih ngati kuwi Mas. Yang mana? Perih ngati bakal nglakonane. Ya itu. Nah, ya iki sing anyar. Dianani. Oke cair. Oh deal iki. Mau aku nambah dua ngono kuwi. Tongno wae. Nah, songkor kebur, ditili dhewe. Ngekekno ditungno apik dadak mbok gua, songkor kebur. Perih ngati Mas Jawa Baratan. Sing kono yo ngiling-ngiling, sing juwung yo ngiling-ngiling. Do latihan bareng-bareng ya. Ninggal katresnan. Dompeng. Jalukane dompeng. Pojok kono dhewe. Ninggal katresnan Mas. Ayo, Pang.
Yo. Wes, hup, ninggal katresnan. Habis ini selesai, dorone metu ayo. Ada Widya sama itu dompanya. siapno nduk. Sok apana ya, Bang? Lagu anyar lho kuwi. Asline wis kawak, wis kepedhem. Nek blas rambut gagas. Iki lho, Nduk, ya.